Istirahat kene dhisik ya, Cah. Panas tenan hawane, iso semaput awake dhewe nek lanjut. Siap, guruku. Sekalian tak golekno kopi Golda karo Indomie rasa soto favorit sampean. Gawe bekal perjalanan. Kalian tukokno keripik telo karo kacang Garuda konggokong. Gawe camilan nang perjalanan ben ora gabut, Mas. Siap, guruku. Tapi sangune awake dhewe garek sithik, awake dhewe kudu ngirit. Bar iki tak ngamen maneh karo empat kae. Ku titip udut Surya Kak Gokong, bar mangan pecel lele kecut rasane lambekku nek gak udut. Dasar wedhus, awakmu mbadok pecel lele paling akeh, saiki wani-wanine njaluk udut. Iya Kak Patkai. Sampean wis entek pecel lele 2 piring, es teh 2 gelas. Banyu kobokan ya mbok sikat juga Kak Patkai. Saiki malah njaluk udut. Hedeh. Sepurane rek, kucut lambekku gak udut bar mangan. Ayolah Kak Gokong, tukokne udut, engko tak iwangi ngamen golek duit. Eyel cah iki, suwe-suwe tak pacul irungmu ben tambah entek. Wis gak usah gelut Kong Gokong. Tukokno ae udute Patkai. Siap guruku. Si Patkai gemblung iki engko tak urusane masalah udute. Saiki sing penting golek mie karo kopi kanggo sampean. Wis to Kai Patkai manuto aku, timbang tak jejeli suket lambemu, udutmu gampang, engko wae bar ngamen, baru tak tukokno udut kretek eceran ndek angkringan lek jiman. Wis Kak Gokong, timbang mangan suket tambah pahit lambeku. Penting iso udut, engko gak popo. Izin guru, aku arep mlebu toko tuku kopi Golda, Indomie soto karo kacang Garuda sesuai permintaan sampean. Sedang budal Kong Gokong, ojo lali susuke disimpen gawe tuku es teh jumbo. Lapor guruku, niki pesenan sampean wis tak tuku guru. Kopi Golda, Indomie rasa soto, kacang Garuda karo tambah keripik telo. Wis Cah, bekal wis siap. Ayo lanjut neh perjalanannya selak maghrib. Udutmu kok tuku nanggone ringan lek jiman wae ya Kai Patkai. Siap guruku. Piye bro, filmnya asik apa ora menurut kalian? Nek rame sing nonton, tak lanjut episode berikutnya. Ya. Ojo lali like, komen, dan subscribe channel YouTube Movie Jahat ya. Dan share video iki saakeh-akehe ya bolo, ben rame, suwun.